Sapa iki? Wiwitane aduh adike yo mending iki banjur ngomong mas yo aku tresno kowe caritane suwe saya suwe sampai jejer nyakel tangane banjur ngomong mas aku sayang kowe kembang kenongo hatiku digawe loro kembang melati Yo Bos Geng campur sarinya Indonesia Aditya Audio terima kasih atur sun Yudis Radio sudah juga SC Lightstick terima kasih juga saya suwe sampai jejer nyakel tangane banjur kondo banjur ngomong mas aku tresno caritane wiwitane saya suwe sampai jejer nyakel tangane banjur ngomong yo kembang kenongo hatiku digawe loro tumpuk melati agawe tumpuk hatiku digawe bingung kembang
rawene sampun katur Mas ora